syai'un minallahi lahul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki angin kang bakal dinengkakaken dening Mbah Ki Musannif. Hadza utawi iki angin kang bakal dinengkakaken dening Mbah Ki Musannif. Iku babuma bab martelake perkara. Terus iku babuma bab martelake perkara. Silai manis tahap bukan dendem. Silai manis tahap bukan dendem. Minal ngata koti saking merdeka aki. Minal ngata koti saking merdeka aki. Filkusufi ing dalem. Tinggai gerhono. Wal ayati lan maca sapa sira ing sak tutupe ayat wal ayati takdirane berarti apa man ikra gitu man apa jenenge ikra fil ayati ikra fil ayati berarti kan wal ayati kan ujug-ujug wal ayati lan maca sapa sira ing sak tutupe ayat ai ikra al ayata ai ikra al ayata ajar golek lafal sing kebuang ya Pak Kolis gitu. Oke, oh, nang kene ana wujud-wujud ana mahmul b. Oke, nang wujud-wujud ana khabar. Oh, wujud-wujud ana wujud golek. Iqra fil ayati kene. Hadza, nek hadza ya mungkin dados mungel al ayatu itu Pak Lamor. Hadza utawi iki, hadza al ayatu. Iqra al ayata. Oh, iqra mulih ngene fil ayat. Wal ayati lan maca sapa sira ing sak tutupe ayat ing sak tutupe ayat hadza sana critane ing kita sapa Musa Musa Ibnu Mas'ud kang dados putra jalere Ibnu Mas'ud sapa Musa bin Mas'ud Musa bin Mas'ud hadza sana critane ing kita sapa Zaidatu Zaidah bin Qudamah kang dadi putra dari Qudamah bin Qudamah kang dadi putra dari Qudamah an Hisham dan critake sang Hisham bin Urwah kang dadi putra dari Merwah an Fatimata kang dadi putra dari Fatimah binti Lumbir an Asma dan critake sang Asma binti Abi Bakrin kang dadi putra estrine Abu Bakar Rodia mukum-mukum ngetelake bendu Rodia aibadallah asufto mukum-mukum ngetelake bendu sinten Allahu Gusti Allah anhuma sanging Asma binti Abi Bakar lan Abi Bakar anhuma sanging Asma binti Abu Bakar lan Abu Bakar kolat ngendika sapa Asma kolat ngendika sapa Asma amara dawuh Amaro dawuh sapa annabiyyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amaro dawuh sinten annabiyyu kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil ataqati kelawan merdekake fi kusubi syamsi ing dalem gerhana srengenge. Taba'ahu. Taba'ahu. Merdeka ake asma sopong aliyun ali ngan darawardi sanging darawardi ngan hisam sayang hisam hadasana ditani sopo kita hadasana ditani ing kita sopo Muhammad bin Abi Bakar Muhammad bin Abi Bakar
hatta sanad ratra ikito sapa asam asam hatta sanad ratra ikito sapa hisam hisam an Fatimah dan berkata sang Fatimah binti Mundhir min asma sangan asma dan cerita akhir sangking asma binti Abi Bakar kang dados putra jalari Abi Bakar radhiyallahu anhu ma radhiya aibadallah asuhto anhuma sangking asma binti Abi Bakar dan Abi Bakar kolak indiko sopuk asma kuna ono sopuk itu kuna ono sopuk kita ono iku nukmaru dan perintah sopuk kita kuna ono sopuk kita ono iku nukmaru dan perintah sopuk kita nindal khuzufi ono indalem wayai gerhono bilngata fati kelawan merdeka aki bilngata fati kelawan merdeka aki lawan merdeka aki hadza utawi ki anggit kan bakal denembika akan dening Mbah Ki Musonif iku babun bab sirai bab idha aktako yang dalam ahli karena merdeka aki sopo wong idha aktako yang dalam ahli karena merdeka aki sopo wong ngabden ing kawulo bainas naini yang dalam antarane wong loro yang dalam antarane wong loro au amatan utawa amat au amatan utawa amat baina syurakai ing dalem antarané pira-pira sekuton ing dalem antarané pira-pira sekuton hadatsana critani ing kita sapa ngali ibnu abdullah ali bin abdullah hadatsana critani ing kita hadatsana critani ing kita sapa Sufyan Sufyan an Amr den critake saking Amr an Salim den critake saking Salim an Abihi saking bapake Salim an Abihi saking bapake Salim radhiya muga-muga ngedhake bendu sinten Allah Gusti Allah an hu saking ya Allah an hu saking Salim Ali Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kula ngendika sapa Kanjeng Nabi kula ngendika sapa Kanjeng Nabi man utawi sapane wong Sulaiman aktako kang merdekake sapa man man utawi sapane wong Sulaiman aktako kang merdekake sapa man ngabden ing kawula bainas naini ing dalem antarane wong loro bainas naini ing dalem antarane wong loro fa ingkana monggo lamun ono sapa man fa ingkana monggo lamun ono sapa man ono iku musiron sugih sugih ono iku musiron sugih kuwi mah monggo den rega-rega sapa ngabet ngalehi ing ngatasi man sumayuk taku nuli den merdeka ake sopo ngabet rumah yuk taku nuli den merdeka ake sopo ngabet hadda tanah neretani ing kita sopo Abdullah bin Yusuf Abdullah bin Yusuf sopo Abdullah bin Yusuf Abdullah bin Yusuf akhbarona neretani ing kita akhbarona neretani ing kita sopo Malikun Malik sopo Malikun Malik ngan Nafik dan cerita akhir saking Syekh Nafik an Abdillah dan cerita akhir saking Abdillah an Abdillah dan cerita akhir saking Abdillah bin Umar kang dados putra jalali Umar radhiyallahu anhu ma radhiya ay batallah asuhto anhuma saking Abdullah bin Umar lan Umar anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kula ngendika sapa Kanjeng Rasul iku kula ngendika sapa Kanjeng Rasul nah iki kadang-kadang nek pas terbangan kae cok song sasare to siang enten sing mengel ya Rasul Allah ana sing muni ya Rasulullah. Terus sing pas sing ndi? Sing pas sing di Palembang.
lek pas majelis sang niku. An disebuti nggih terus sing pas ya Rasulullah. Teng mriku perkawise lafal asline nggih Rasulullah asline lafal Rasulullah kepanjingan munada. Kepanjingan munada. Ketika munada niku mudhof berarti kan mansu batu. La ghairu ora liyane nasab iku menang kuwi ora gitu. Berarti kan nek ketika berarti ketika teng mriku niku rasulun niku mudhof. Allahi mudhofun ilaihi. Berarti ketika ana ketika mudhof ketemu mudhof ilaih berarti datase munada mudhof. Nek ya rasul nek ibaratnya mboten enten lafal awoe nek ya rasul nek ibaratnya mboten enten lafal awoe berarti ya rasul he sami mawon manane he utusan Gusti Allah ning ketika lafal awoe diketokake berarti ya rasul laullahi perkara napa mansubatun teman la ghairu mansubatun iku mansubatun den nasobake apa munada mudhof la ghairu ora liyane nasab kowe wenang kowe ora ora liyane nasab iku wenang kowe ora gitu berarti ya sing sing pas berarti ya Rasulullah ya Habibullah nek jaroh-jaroh barang iki kok kadang-kadang ngaten ya waliyullah ya apik lah jaroh ning kenapa ya waliyullah nggih perkara te mriku mung ketemu mudhof nggih berarti mansubatun ngoten Pak ah khair anak Rasulullah sami kali anak mesti mansubatun la khairu ya Rasulullah saya mantep ya Rasulullah ono wong ya Rasulullah lho wae berarti kan dereng tekan dereng tekan dereng tekan sing menadene sing maksud sini teng menadene ya Rasul nggih ning nek ya Rasul mboten sasukane Allah anggone ya Rasul pun kadang lek ono teng ya Rasulullah wis sone sak arat-arat ya Rasulullah mereka gitu. Ki mboten apa-apa wong pancen dereng dugi. Nek dhewek wis dugi ya berarti ya Rasul ya Rasulullah. Ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sak temene Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kula ngendika sinten Kanjeng Rasul man utawi sapane wong Sulaiman ataqo kang merdekake sapa man sirkan ing sekutonan. Sirkan ing sekutonan. Sirkan ing sekutonan nek badhe nyatiroke sing nek matane sirkan iki ing dundungan ya sami mawon ya sirkan ing dundungan sekutan kan berarti kan dundungan ya nggon nggon wong grup grup nggon wong akeh sirkan ing dundungan lahu iku keduwe man sing abdin ing dalem lahu kang tetep iku keduwe man bismillahirrahmanirrahim ya Allah gitu kala ngendika sapa Kanjeng Rasul man utawi sapane wong Sulaiman atako kang merdekake sapa man sirkan ing sekutonan lahu kang tetep kedhewe man ing abdin ing dalem kawula fakana mongko ana bismillahirrahmanirrahim fakana mongko ana sapa ngabet ana iku lahu tetep kedhewe man apa marun bondo yap luhu kang teko bismillahirrahmanirrahim yap luhu kang teko apa mata manal ngabdi ing regane kamu lo sama nal ngabdi ing regane kamu lo kuwima mongko den rego-rego sapa al ngabdu kamu lo ki mata adlin kelawan rego kang adil ki mata adlin kelawan rego kang adil fa'to mongko aweh sapa man fa'to mongko aweh sapa man syuroka ahu ing pira-pira sekutonane man khisosohu ing bagiane suroka khisosohu ing bagiane suroka wa ataqo lan merdekake wa ataqo lan merdeka sapa ngabet ngalehi ing atase man wa ataqo lan merdeka sapa ngabet ngalehi ing atase man wa ilalan lamun ora ya bluhu sama nal ngabdi kuwi mal ngabdu
Fakot ngatako mongko teman-teman merdeka minuhu sange ngabet opo ma perkara ngatako kan merdeka opo ma ngatako kan merdeka opo ma ada sana dari tanah yang kita sopa ngubet-ngubet Ibnu Ismail kang dados putra dari Ismail kan Abi Usama kan Abi Usama dan cerita ke sange Abi Usama kan Ubaidillah dan cerita ke sange Ubaidillah Hanafi dan cerita ke saking Nafi ngani bin Umar dan cerita ke saking Ibn Umar radiyallahu anhuma radiyya aibadallahu asufto anhuma saking Nafi bin Umar lan Ibn Umar kola dawuh nanti sinten Rasulullah s.a.w. Kanjeng Rasul s.a.w. man utawi sapani wong Sulaiman aktako kan merdeka ake sopaman sirkan ing seputonan sirkan ing dundungan kenging lahu tetep kedui man lahu tetep kedui fima mungkin ing dalam fima mungkin ing dalam perkara kang den miliki fa'alaihi mongko iku tetep kedui man opo ngit kuhu merdekani mamluk kulluhu yo sekabehane mamluk ingkang lamun ana ana iku lahu tetep kedheman apa malem bondo ya lubukan tumeka samanahu ing regane bismillahirrahmanirrahim ngitkun samanahu ing regane ngitkun fa illam yakun mongko lamun ora ana iku lahu tetep kedheman apa malem bondo yuqawamu mongko den rega-rega sapa ngalihi sama opo alaihi saman opo alaihi saman kimata adlin kelawan rego kang adil kimata adlin kelawan rego kang adil pauk tiga mongko den merdekake minhu saking saman opo ma perkara aktako kang merdeka opo ma hadasana critani so ing ingsun sapa musaddad musaddad hadasana critani kita sapa bisrun biser kan Ubaidillah saking Ubaidillah ikhtasarahu ngringkes sapa musaddad ing hadis ikhtasarahu ngringkes sapa musaddad ing hadis ikhtasarahu ngringkes sapa musaddad ing hadis hadasana critani ing kita sapa Abu Nu'man hadasana critani ing kita sapa Hamad bin Ayub sapa Hamad ngan Ayub den critake saking Ayub ngan Nafi den critake saking Nafi an Ibnu Umar den critake saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma radhiya aibadallahu asukhta anhuma saking Nafi bin Umar lan Ibnu Umar ngane Nabi saya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngendika sapa Kanjeng Nabi qala ngendika sapa Kanjeng Nabi man utawi sapane wong man utawi sapane wong Sulaiman aktako kang merdekake sapa man nasiban bismillahirrahmanirrahim ing dunduman lahu kedue man fi mamlukin ing dalam perkara kang den miliki au syirkan utawa sekutonan lahu kedue man fi ngabdin ing dalam kawula wa kana lan ana sapa ngabet lahu kedue man minal malis saking bondo apa ma perkara Sulaiman yabluhu kang tumeka apa ma kimatahu ing regane man biki matil ngadli kelawan rego kang adil fahuwa mongko utaiman iku ngati gun wong kang merdeka kala ngendika sinten nafek imam nafek wa ilala lamun ora wa ilala lamun ora yabluhu kimatuhu kimatal ngadli fakot ngatako mongko teman-teman merdeka sapa man minhu sanging man apa ma perkara ngatako kang merdeka sapa man kala ngendika sapa ayub la adri ora weruh sapa ingsun la adri ora weruh sapa ingsun asaiun apa to suwi-suwi kolahu king kang ngendikaake ing sae sapa nafiun imam nafi au syaiun utawa suwi-suwi fil hadisi ing dalam hadis fil hadisi ing dalam hadis hadasana critani ing kita sapa Ahmad bin Mikdam hadasana critani ing kita sapa Al-Fudailu Syekh Fudil bin Sulaiman kang dadi putra jalari Sulaiman hadasana critani ing kita
Hada sana ceritakan yang kita sapa Musa, Musa bin Uqbah akhbaruni ceritanya yang tingsun sapa Nafi'un Imam Nafi' Ali bin Umar dan ceritakan sang Ibn Umar radiyallahu anhumah radiyah aibadallahu asuhto anhumah sangking Nafi' bin Ibn Umar lan Ibn Umar annahu teman setuhuni Ibn Umar annahu teman setuhuni Ibn Umar iku kana ono sapa Ibn Umar iku yufti dan awal dan paringi fatwa bilangabdi yang dalam kawula awil amat itu amat ya gunukan ono sapa amat ono iku baina syuroka'a yang dalam antaranya bira-bira sekuton fayuktiku mongko merdeka ake sapa ahaduhum sarah sisini wong akeh nasibahu ing dundumani ahad minhu sangking man yakulu haling ngendika sapa sapa Umar qad wajaba teman-teman wajib ngalahi ing ngatasi ahad apa mituhu merdeka ati iman kullihiyo sekabian iman idha kana yang dalam hari kalani ono iku lilladhi tetap ketiwong sileman aktako kang merdeka ati sepaman minal mali sangin bondo apa ma perkoro ya beluhukan tumeko yukowamu kaya beluhukan tumeko apa ma yukowamu kang den rego-rego yukowamu kang den rego-rego sepaman min malihi sangin bandani ahad di matal adli kelawan regani kang adil wayut fa'ulan den WHI wayut fa'ulan den WHI ila syurokai temuka maring pira-pira sekutonan opo ansibahum pira-pira bagiane syuroka wayut halalan den colake opo sabilul muqtadi dalane merdekake yukhbiru den paringi khabar apa zalika mengkono-mengkono hadis sapa Ibnu Umar ana nabi sang nabi sallallahu alaihi wasallam wa rawahu lan riwayatake ing hadis sapa Al-Laits Sahlis Ibnu Abi Dzibin lan trinarito sang Ibnu Abi Dzibin wa Ibnu Ishaq lan sang Ibnu Ishaq wa Juwairiyah tu lan Juwairiyah wa Yahya lan Yahya bin Sa'id kan dadi putra jalari Sa'id wa Ismail bin Umayyah lan Ismail bin Umayyah Nafi' dan cerita akhir saking Nafi' Ali bin Umar dan cerita akhir saking Umar radhiyallahu anhu radhiya aibadallahu asuhto anhumah saking Umar lan Ibnu Umar nganin Nabi dan cerita akhir saking Nabi sallallahu alaihi wasallam muhtasoron halid dan ringkas hadza utawi anggit kan bakal dinembikaken dening Mbah Ki Musnif iku babun bab silai bab idza ataqa ing dalam ari kalane merdekake sepeng nasiban ing dunduman ing abdin ing dalam kawula walai salan ora ana iku lahu kedue muktak apa malun bondo ustus Aisa mongko den purih kasab sapa al-nabdu kawula ghairu mashkufin hali ora den masyakotake alaihi ing atase ngapa ngala nahwil kita babi ing atase arah-arahe ngakot kita bah hadatsana dritan ing kita sapa Ahmad bin Abi Roja hadatsana dritan ing kita sapa Yahya bin Adam hadatsana dritan ing kita sapa Jarir bin Hazim sami tu rumo sapa ingsun kota data ing dawi kota dah ngala kola ngendika sinten kota dah hatta sami critane ingsun sapa Nadr bin Anas bin Malik kang dadi putra jalere Malik ngan Bashir bin Nahi kang dados putra jalere Bashir bin Nahi ngan Abi Hurairah dan critake sang Abi Hurairah wa Raisul Bukhor An Abi Hurairah ta dan cerita akhir sang Abi Hurairah radhiyallahu anhu radhiya aibadallahu asukto anhu sang Abi Hurairah kala ngendika sapa Abi Hurairah kala ngendika sinten annabiyyu sallallahu alaihi wasallam kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong silaiman aktako kang merdekake sapa man saking son ing dunduman min ngabdin saking kawula hadatsana critani ing kita sapa musaddad hadatsana critani ing kita sapa Yazid bin Zurek hadatsana critani ing kita sapa Sa'id kan kota dada dan critake saking kota dahanin Nadr bin Anas dan critake saking Nadr bin Anas An Bashir bin Nahik dan ceritake saking Bashir bin Nahik
An Abi Hurairah ta dan cerita akhir sang Abi Hurairah radhiyallahu anhu radhiya aibadallah asuhto anhu sangking Abi Hurairah anan nabiyah ing teman setuhune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kola ngendika sapa kanjeng Nabi ngendika man aktaqo nasiban au sakison fi mamlukin fa khalasuhu alaihi fi malihi man utawi sapane wong seleman aktaqo kang merdekake sapa nasiban ing dunduman au sakison utawa dunduman fi mamlukin ing dalam perkara kang den miliki fa khalasuhu mongko utawi selamete mamluk fakholasu mongko utawi selamete mamluk iku alaihi tetep ing ngatasiman fi malihi ing dalem bandane man ngono kuwi den koyidi ingkana lamun ono bismillahirrahmanirrahim ingkana lamun ono apa mana iku lahu tetep keduwe man apa malun bondo wa illalan lamun ora ingkana lahu malun wa illalan lamun olan lamun ora ingkana lahu malun kuwi ma mongko den rego-rego apa mamluk ngalaihi ing atase man fastus nya mongko den murih kasab fastus nya mongko den murih kasab bihi kelawan kuwi ma ghaira masqukin hale ora den masakotake ghaira masqutin hale ora den masakotake ngalaihi ing atase makhluk ta tengahu merdekake ing sangit sapa Hajjaj bin Hajjaj Syekh Hajjaj bin Hajjaj wa abanu lan Syekh Aban wa Musa lan Syekh Musa bin Khalaf kang dadi putra jalur Syekh Khalaf an kota dadah dan critake saking kota dadah ikhtasaruhu ngrengkes ing hadis sapa Syu'bah babul khata'i wa nisyani hadza wa tawijangit kang bakal den ngendikaken dening Mbah Ki Musnif iku babul khata'i bab mertelake luput wanisyani lan lali lali nang ndi luput nang ndi fil ngataqah di ing dalem merdekake wat tolak lan tolak wanah wihi lan sepadane ngataqah wat tolak wala ngataqah lan ora ana merdeka iku maujud illa liwajhillahi angin krana dalane Gusti Allah wa qala lan ngendika sinten annabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam pengendikan likul limriin dawuh likul limriin likul limriin tetep keduwe saben-saben awak-awakan apa ma perkara silai manawa kan niat sapa imri wala niyata lan ora ana niat iku samurna limnasi keduwe menungso wal mukti ilan wong kang luput hadatsana dritani ing kita sapa al-humaidi hadatsana dritani ing kita sapa sufyan hadatsana dritani ing kita sapa misharun miskaran kota data den critake saking kota dahngan zuroroh den critake saking zuroroh bin Alfa kang dadi putra jare Alfa an Abi Hurairah ta dan cerita kisah Abi Hurairah radhiyallahu anhu radhiya aibadallahu asukta anhu saking Abi Hurairah kola ngedika sapa Abu Hurairah kola ngedika sinten annabiyyu sallallahu alaihi wasallam kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam ngendika innallaha teman sedene Gusti Allah iku ya tajawaza yento ngapura sapa Gusti Allah nyimpen dengan ngambil nasib niko nyimpen ngambil nasib an innallaha teman setuhune Gusti Allah iku ya tajawaza yento ngapura sapa Gusti Allah nek mana ning anu nggih yento bakal ngapura sapa Gusti Allah ngambil nasib nyimpen no ngambil nasib an li kedue ingsun ngan umati sang umat ingsun maing barang waswasat kangaru biru bi kelawan ma apa suduruha piro-piro dadane umati malam tafngal selagi ni ora agawe sopo umati au takalam utawa durung omong sopo umati hadasana ditanya yang kita sopo Muhammad bin Kathir dan Sufyan dan cerita aki sanging Sufyan hadasana ditanya yang kita sopo Yahya bin Sangit
an Muhammad bin Ibrahim At-Tamimiya kang bangsa Tamimi cedak turune ngan ngalqota sange Alqoh bin Waqos kang dadi putra jarane Syekh Waqos Alaifiyi kang bangsa Alaifi cedak turune kala ngendika sapa sinten iki kala ngendika sapa Alqoh bin Waqos Alaifi sami tu mikrum sapa ingsun Umar bin Khattab ing Umar bin Khattab radhiyallahu anhu radhiya aibata wa asunta anhu saking Umar bin Khattab ali nabi den critake saking kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa kanjeng nabi al a'malu utawi pira-pira niat iku kainun tetep bin niat kelawan niat nyimpen kainun niku nyimpen kainun Al-a'malu ta'ibro-biro niat iku bin niati tetep kelawan niat Al-a'malu ta'ibro-biro niat iku kainun tetep bin niati kelawan niat Wali imri'in dan kedi awa-awaan opo ma perkara nawa kang niat sopo imri'in Famang kanat mongkolamun ono opo hijrotuhu Boyong iman, hijrohi boyong maknanya Boyong, dalam artian boyong dari pola pikir yang belum benar ke pola pikir yang belum benar dari gaya hidup yang belum pas ke gaya hidup yang pas ini famangkanat hijrah itu hijrah sing hijrah pikirani famangkanat mongko lamun ana apa hijrah itu boyongi man ilallahi itu mengkomarin Gusti Allah hijrah tak korup yang Gusti Allah para sulihi lan utusannya Gusti Allah fahijrah itu mongko boyongi man ilallahi tumeka maring Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Gusti Allah wa man lan utawi sapane wong silai mangkanat kan ana apa hijratuhu boyong iman boyong pikirane boyong iman wa man lan utawi sapane wong silai mangkanat kan ana apa hijratuhu boyong iman ana iku li dunya krana dunya yusi buha maka mekenani ing dunya awim ro'atin utawa wadon tazaw wajuha kan buju ing imro'ah apa hijratuhu boyongi man ilama tumeka maring barang silai mahajaro kan boyong sapa man ilaihi maring ma ilaihi maring ma babu idha kola rajulil ingat bihi huwa Allah wa nawal aitka wa Allahu alam.